Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ala sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamdana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la zidannakum wa la in kafartum inna adhabi lasyadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mautul alami salasumi atil berbatin bisayfi. Al hadis amma ba'du. Tumateng ibu-ibu ingkang kawula hormati sedaya anggota jamiah ini punika muslimat fatayat ingkang kawula hormati, utaminipun dumateng panjenenganipun pengasuh pondok pesantren Nurul Anwar ini punika ibu Nyai Hajah Mukaromah, ugi dumateng Gus Khalil Romo Kiai Abdul Basir ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukurillah wonten dalu punika kita sedaya wonten siang menika kita sedaya saged rawuh. Nggih, inggih punika ngrawuhi napa ingkang dados kewajiban kita sedaya. Inggih punika thalabul ilmi. Nggih punika madosi ilmu supados kita sedaya termasuk tiyang ingkang ahli swarga. Amin Allahumma. Tiang-tiang ingkang dikendaki dening Gusti Allah, tiang ingkang sae ingkang barokah. Amin Allahumma. Amin. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sinten mawon sing dikendaki dening Gusti Allah dados tiang ingkang sae atau banget saene, mongko Allah mahamke ilmu agami dumateng tiang wau. Amin Allahumma. Amin. Dados nek tiyang saya ngertos ilmu agama, iku saya perak cara cedhak dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ilmu amal, terus takwa, wedi takut, wedi ajri dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nek pun wedi takut, wedi ajri dumateng Gusti Allah, buai ngaos samratul ilmi inggih punika akhlakul karimah, inggih punika akhlak ingkang minulya. Amin Allahumma. Amin. Kanti ngawali wonten pengaosan wonten siang menika, monggo kita awali kanti barokah sholawat ma'assalam katur dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanti ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholatullahi maulana ala baitil kiram wa sami
tengah ditinggal nek saged awal dilampahi. Jenenge nglampahi salat ten awal berarti angsal ridho, angsal rahmat, angsal ngapura. Jenengan yang lampai sholat di tengah boten angsal ridho, angsal rahmat, tapi ya tesi angsal ngapura. Jenengan yang lampai sholat neng awal akhir waktu mong intok setunggal tok egih punika pengapurane Gusti Allah, boten angsal ridho, boten angsal barokah, boten angsal rahmat. Iku contoh kewajiban. Berarti ngibadah niku sing paling sae niku takdim ngawalake wektu, Bu, ngawalake wektu namine takdim ngawalake wektu. Di mana di situ ada saatnya masuk wawal wektu, iku namine wektu fadilah, wektu sing banget utamane kita sedaya nglampahi ibadah salat, ngibadah dumateng Gusti Gusti Allah. Ingkang kaping kalih, supados ibadah kita berkualitas, punya bobot, punya mutu, punya kualitas yang baik, maka kerjakan ibadah sunatnya. Sebab ibadah sunat iku sing iso nyempurnakake ibadah fardu, ibadah wajib. Berarti sunatnya jenang ngapain? Qobliyah, ba'diyah, witir, duha, tajud, tasbih, nggih, terus hajat, terus napa niku syukurul wudu, nggih, iki dilampahi supados panjenengan iki ngibadahe sing fardu sing kirang dipun tambeli, cacate kurangi, dikurangi dipun tambeli dening ibadah sunnah. Nah, sunat ikilah sing dadosaken panjenengan sedaya angsal bonus inggih punika suwargane Gusti Allah. Inggih punika angsal ridane Gusti Allah, suwargane Gusti Allah. Jenengan ngertos dungane mau salat tasbih ta mboten? Allahumma inna nas'aluka taufiqa 'alil huda wa 'amalal 'alil yaqin wa munasahata 'alit taubati wa 'azma 'alas sabri wa jadda 'alal khassati wa talaba 'alal raghbati wa irfana 'alal ilmi hatta akhafida makhafatan tajuruni an ma'asika ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kesimpulannya ngeten, ya Allah jadikanlah kami orang yang takut kepadamu sehingga kami selamat dari api neraka. Amin Allahumma amin. Salat tasbih, salat tasbih dipun apa lampahi minimal jenengan nek wayahe istighosah 2 minggu salat tasbih jenengan lampahi. Nggih? Jenengan lampahi amin Allahumma. Sholat tasbih dungane pinten pripun wau? Allahumma inna nas'aluka taufiqa ahlul huda. Ya Allah berikanlah kami mendapat taufik pertolongan ahli-ahli orang yang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Wa a'mal 'alal yaqin, dan berilah kami ya Allah orang-orang yang mendapat ilmu, orang-orang yakin. Hati kami menjadi yakin karena dengan amalku. Wa munasahata alit taubati, dan jadikan kami ya Allah orang-orang dapat menasihati kepada diriku sendiri bisa tobat kepadamu ya Allah. Wa ahla alil ilmi, dan jadikanlah kami ya Allah orang yang ahli ilmu. Wa azma ala sabri, dan jadikanlah kami ya Allah orang yang ahli sabar kepadamu. Wa talaba alil khasyati, ya Allah jadikan kami orang yang bisa mencari termasuk orang-orang yang ahli takut kepadamu ya Allah. Tajuruni an ma'asika, sehingga kami dengan taat kepadamu ya Allah kami ini selamat dari api neraka dan dijauhkan dari maksiat. Amin Allahumma amin. Ingkang kaping kalih, sepindah keutamaan ibadah disiake ibadah. Nek jenengan petanan, jagongan, ngobrol, jagong, dolanan, setinan, jenengan setinan mboten? Berarti kabeh ditinggal krana ngetungki Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih, inggih punika taslis. Taslis iku ibadah yang sunat dikerjakan 3 kali. Nalika contoh nalika wudu, nalika ruku, maca
subhana rabbiyal adzim wa bihamdi ping 3, nalika sujud subhana rabbiyal a'la ping 3, nalika basuh wajah wudu ping 3, nalika basuh asta ping 3, ngoten to, nalika ngusap napa rambut wonten sirah nggih ping 3, nalika basuh kuping ping 3, kesunatan ping 3 namine taslis. Terus malih kesunatan inggih punika tayamun. Tayamun iku disiake anggota asta kanan. Nek jenengan basuh apa? Basuh asta nalika wudu niku kesunatan anggota kanan, terus anggota kiri, nek nalika siram anggota kanan, anggota kiri. Nek jenengan nalika kesah tidak ngaos ngaji kumpulan istighosa, kesunatan kaki kanan didalukan kaki kiri. Kecuali inggih punika nalika inggih punika keluar masjid, nek keluar masjid mawi kaki kiri, masuk masjid mawi kaki kanan. Nyangking sandal kesunatan, nyangking sepatu, nyangking sandal kesunatan mawi asto kiri. Ngaten nggih? Paham nggih? Madang nginum kesunatan kanan tayamun, namine tayamun. Tayamun iku kesunatan nganggo anggota kanan. Terus ngenten malih, kesunatan ibadah nomor 3 inggih punika ngakehake ibadah. Ibadah sing kathah luwih sithik, luwih sae tinimbang ibadah sing kecil. Contoh dalil saking ulama makan aksur fi'lan makan aksur fadlan, saya kathah dilampahi, saya kathah ganja rane. Kita bener. Kaya tiang nyambut damel niku lho. Nek nyambut damele saya suwe, bayarane saya saya kata, jenengan ibadah saya kata, yo ganjarane saya kata. Contoh, sholat witir setunggal rakaat paling gede, lebih utama 3 rakaat, lebih utama lagi 5 rakaat, lebih utama lagi 7 rakaat, lebih utama lagi 9 rakaat, lebih utama lagi 11 rakaat. Jenengan ngampal sholat witir pimpinan bu. Alhamdulillah. Encen iku jaluke sing sithik tapi ganjarane kata amin Allahumma. Amin. Salat witir iku langkung utami tinimbang ba'diyah. Ngoten. Sithik tapi ganjarane ngluwehi ben apa ngalahake kata ba'diyah kali rakaat witir sunah rakaat tapi langkung utami witir tinimbang ba'diyah. Bahkan ngalahake ganjarane salat tahajud, salat tasbih. Nah, saniki ngeten, jenengan nek witir niku saene witir iku pripun, Pak? Tak dudohi carane ibadah ngeten, Bu. Nek jenengan yakin dalu saged tilem tangi, jenengan saene witire dheke wingking. Nek jenengan khawatir boten saged tangi, engko langsung bateng badian isa langsung witir. Ngoten. Paham boten? Witir niku langkung utami dipisah wonten tengah dalu ajeng tilem jam 10 jam 11 ajeng tilem jeneng witir. Nah niku langkung utami tinimbang witir badian isa salat isa badian isa langsung sambung witir. Ngoten. Sebab sepanjang waktu jenengan mulai ngisak ngatos ajeng tilem nek pun wonten niat niku dipun ganjar dening Gusti Allah. Ajeng tilem jam 11 jam 12 ajeng bubu ajeng tilem tak witirin oh setunggal rakaat amin Allahumma. Sak syukur bagi wonten 3 rakaat wonten ulama sing ngendika witir ping paling sae iku 3 rakaat. Nggih, kali rakaat salam terus sak rakaat paling utami. Tapi nek jenengan napa mboten yakin tengah dalu saged tangi, monggo langkung utami dipun sambung witir badan isa langsung witir. Pripun? Hajat riyin. Witir kan penutup salat malam. Witir itu adalah penutup sholat malam. Semua sebelum sholat, sebelum witir,
tamriku wonten ibadah-ibadah sing kadang wonten salat hajat atau istikharah wonten salat tasbih wonten salat tahajud nggih niku sedaya saged mawon mangke dipun tutup witir pol-polan lah nek pun manjing wektu subuh witire pun telas amargi pol-polane nggih subuh sadaringipun subuh waktu fajar. Lah ibu-ibu rahimakumullah nek jenengan yakin saged tangi dalu utawa mangke sadaringe tilem mangke witir witire langsung saene dogok wonten wingking nek jenengan boten saged napa boten saged yakin mangke langsung disambung witir badhe isa amin Allahumma Allahu Allahu Allah ping 3 jenengan tereng mantep basa wajah nalika wudu jenengan ping 3 tereng mantep teles daya tambahi malih tambahi ping 7 ngoten maksude paham mboten tambah setunggal ingin tambahi gang spel gang salah malah nggih malah saya amargi witir 3 7 nek ping 7 kok mboten mantep tambahi malih ping 9 aturane ngoten Bu iku namine nututi ibadah sunat malayatimul wajibu illa bihi fa wajibun nek jenengan ibadah iku memang pengine saya yo sempurna no nganggo ngibadah sunat kaya-kaya ngibadah sunat niku kaya-kaya wajib contoh malih ngeten wudu ten kitab syarahe kitab Bulughul Maram nek Imam Malik jenengan basuh wajah niki kesunatan walau syakrotan senajan rambut satu cukup jenengan basuh rambut niki lho nek Imam Malik satu rambut cukup nek menurut Imam Abu Hanifah seperempat rambut nek menurut Imam Malik sedoyo rambut Imam Malik itu ngeten kok ngarep memburi kok mburi mengarep kok ngarep memburi kok mumbung ngarep kok ngarep memburi kok mumbung ngarep iku nek menurut Imam Malik ya engko marai nek ngoten jenengan nampai engko marai rupae dung cepet tayumen si bapak-bapak engko ketune cepet cepet wabuan kaya ketune iri duan ngene iku
Lha nek Imam Syafi'i kedek mawon walau syaratan senajan satu rambut pun cukup. Nah, itu nek kita sedaya dari Imam Syafi'i ya mengikuti Imam Syafi'i. Umpame mboten saged sedaya sebagian seperempat. Nah, ngoten nggih. Iki nek apa jenenge babakan ibadah supados kita sedaya sempurna saged sempurna nglampahi ibadah kanthi sempurna. Amin Allahumma. Nek ibu-ibu nek kukune dawa diketoki. Kuku dawa iki nek ten jero wonten napa? Wonten kotorane mergo bekas masak atau nyabut damel. Ten mriku boten saged teles nalika wudu nutupi nggonan jero mergo ketutupan barang. Nggih, niku kudune dipun ketoki, nggih. Mboten kenging nek damel wudu dereng tesih garing berarti wudune dereng sah. Boten sah maksudnya Bu. Udune boten sah. Kaya dene ibu-ibu ngaten iku lho nek wayahe dum napa nggon kuku. Nganggo napa niki namine? Pitek. Pitek niku berarti nutupi kuku mboten? Saged teles tekan jero kuku kuku mboten? Lah niku hati-hati. Nggih, biasane anak-anak remaja ini diingatkan pitek ketika nutupi kuku di bab wudu wudunya tidak sah. Nek wudune boten sah ya berarti salate boten sah. Berarti nek pitek-pitekan sedelok acara mungkin acara nikahan apa-apa berdekrek. Ampun dinggo terus piteke, nek pitek dinggo terus, lah iki nutupi kuku, nek kuku kan bagian jero kuku, nisor pitek kan berarti tesegaring, nek tesegaring berarti damel wudu dereng sah. Boten sah nggih. Pacar kan saged teles kan? Pacar saged teles, berarti mboten apa-apa. Nggih. Ah, nek pacar kan saged teles, ngatur jero kuku, mboten apa-apa niku. Ah, ibu-ibu rahimakumullah, kesunatan selajengipun inggih punika tahammul. Tahammul iku metekake. Nalika sujud kesunatan jenengan bathuk dipun petekake petelake ning panggonan sujud. Dadi temriku nek nalika sujud iku setunggal kesunatan metelake, kesunatan mas tasbih ping 3, kesunatan mripate dipun pendelengake, kesunatan iki kupe napa niki? Irung dipun ambungake wonten panggonan sujud. Termasuk kesunatan itu dipun petelake nalika sujud dumateng Gusti Allah dipun petelake. Sebab nek metelake sujud kira-kira umpama panggonan sujud itu, panggonan sujud itu wujude nggih menika barang sing empuk berarti dekok. Nek dekok itu berarti pun angsal kesunatane ngibadah. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu rahimakumullah ingkang kula hormati. Ibu-ibu ingkang kula hormati, termasuk inggih punika salah satunggalipun sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inggih punika napa? Inggih punika nalkin mayit. Laqinu mautakum la ilaha illallah. Talkinlah mayitmu orang-orang yang mati dengan ucapan la ilaha illallah. Tak ceritani, kita ceritani. Ceritani sedelok ya. Kita ceritani. Jebule wong mati iku lorone ramene. Lah jenengan pun lara pun rasake, Pak. Jarine ten kitab iki. Tiang ingkang pejah, ya. Iku larane luar biasa. Jenengan tahu dipukul mbatan mati mboten? Mboten nate ra? Jenengan nate dipukul pedang? Mboten nate. Jenengan nate diwanteng nganggo gebuk nate? Mboten nate. Jebule wong mati buta kandhani. Butuhkah iku lagi ngantuk iku alhamdulillah. Nek ngontak ngantuk iki. Jebule tiang tilar iku larane ndak amek Bu, masyaallah. Larane kuping pinten? Ping 300 pukulan pedang. Ya Gusti. Ping pinten Bu? 300 pukulan pedang.
Salah sumiati durbatin bisayfi. Kitab Ihya juz gangsal. Tiang ingkang tilar iku larane 300 pukulan pedang. Subhanallah. Masa aku ping 300 boleh. Masa aku ge ping 3 apa ping sekawan apa setunggal Bu. Ping pinten Bu? 300 pukulan pedang. Lah niki ibu-ibu rahimakumullah, wonten kitab niku dipun nyatakaken wonten kitab Ihya, nggih, Ihya Ulumuddin karanganipun Imam Ghazali, dipun nyatakaken ibu-ibu bilih tiang ingkang tilar niku, nggih, kula lan panjenengan sami iki berarti nek wayahe tinggal kesunatan dipun talqin kalimah la ilaha illallah. Sebab kalimah la ilaha illallah iku tahdimul dunub wal khotoya. Kalimat la ilaha illallah iku nggugurake, ngrontokake dosa, ngrontokake kesalahan-kesalahan. Mila menika nek panjenengan sedaya nek gadah sederek utami setunggal ditalkin kalau dipun waosaken Yasin. Amin Allahumma. Amin. Tiang ingkang tilar iku Bu, iku Allah Subhanahu wa taala jabut songko ruhe. Dijabut awit mulai ko delamaan sikil, iku padha karo jabut eri nggon awak. Subhanallah. Jabut apa ruh, Bu? Jabut eri. Awake loro kabeh, awake sambat kabeh, awake tangisan aruwara mergo abote, mergo iki punika lorone nalika sakaratul maut. Awake diruwe dipun jiko sangka sikil, oleh jiko iku mau padha karo eri sing digodhog-godhog nanggon awake. Nek pun sikil delamaan damaan dadine mati adem kabeh. Nebon adem terus diunggahake ruwe dipun jabut dening Allah Subhanahu wa taala. Malaikat Izrail diunggahake tekan gon pupu. Pupune mati adem kabeh. Iku nggon atine, nggih, ruwe atine si mayit padha karo tuang san sarara mergo saking abote nalika tinggal nalika pecat nyawa. Bareng ngono ruwe dipun jabut malaikat Izrail tekan gon bentis. Iki kalau tak cita nang kitab ya. Nanggon bentis iku terus bentise adem kabeh, ora ana apa-apa mergo atis kabeh mergo ruwe dipun cabut dening Gusti Allah. Bareng ana tekan dada, bareng ana tekan dada, ruwe tekan dada, awake wis atis kabeh, kemring kabeh gembrobyos. Tandane tiyang ingkang ajeng tilar iku gembrobyos. Al mautu bi arqil jabin. Wong sing anggo gembrobyos berarti iku tandane sakaratul mau. Kerek maca ake Yasin, kerek maca ake kalimah la ilaha illallah. Proses ngoten iku. Bareng ngono awake wonten dodon ruwe, wonten dodon dipun cabut malaikat. Bareng ngono nek tiyang Islam, tiang ingkang ahli ibadah, tiang ingkang ahli ngaos, ahli ngaji istighosah, tiang ingkang ahli jamaah, monggo Allah Subhanahu wa taala nurunake dumateng malaikat-malaikat sing sami ndongaake. Ndongaake dumateng tiang wau dipun ngapun kabeh dosa-dosane. Amin Allahumma. Innallaha yaqbalu la yaqla. Innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yughir. Gusti Allah iku nampa tobaté dumateng hambane kula lan panjenengan sami, selagi kula lan panjenengan sami iki nyawane mboten tenteng tenggorokan. Akeh anggen ijeh diparingi gesang, dipangeni urip, saged mlampah, saged tindakan, ijeh dipun paringi sehat, berarti nek tiyang wau purun tobat dumateng Gusti Allah, tiyang niku dipun tampi tobat-tobaté dening Gusti Allah. Nek pun nyawane pun wonten tenggorokan, mboten saged dipun tampi tobaté dening Allah Subhanahu wa taala. Temri kula ibu-ibu rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala
nurunaken dumateng malaikat Izrail. Malaikat Izrail inggih punika nyabut nyawa malaikat Jibril medun. Nanti kok malaikat Jibril, "Hadza mak'aduka minal jannah." Iki panggonanmu swarga. Anta khair, hayatuka khair, wa mamatuka khair. Uripmu apik, matimu apik. Uripmu barokah, matimu barokah. Amin Allahumma. Amin. Iki namine lah namine ingkang husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin. Ya Allah biya. Ya Allah biya. Ya Allah bi husnil khotimah. Ya putra-putra sing nyambut damel dong sami gambel. Amin Allahumma. Amin. Wasialana rizqul halal wa ghfir khotayana ridha wa ghfir khotayana Ya Rabbi ya
ibu-ibu rahimakumullah, wonten hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ida matal mayitul muslimu ya tahdurul malaikatu baharaika baydo'a min miskin minal jannati fayaji'una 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 fayusalluna fayuqaddimuna ilal kuburi wa ya'abda'una lahu fil kuburi. Jadi ngerti, maksudnya ngerti nek tiang Islam kulolan bayang sami iku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tilar mongko malaikat-malaikat langit dunggawa iki punika bau-bau minyak misik dari surga sing klambine putih-putih, klambine berjaya nggawa bau-bau minyak misik dari surga dan ugi beto banyu iki punika banyu saking surganipun Allah Subhanahu wa taala dipun ombeake sak deleripun tilar dipun ombeake dumateng tiyang ingkang ajeng mati wau terus atine adem atine lisane ngdikir kalimah la ilaha illallah mergo angsal dungane malaikat saking langit atine ruwe sadurunge tinggal ngucapke atine lan lisane ngucapke la ilaha illallah muhammadur rasulullah barengaten malaikat pau nderekaken ndongaaken nalika menyaksikan dalam inggih punika dalam penguburan menyaksikan mengikuti sholat mensolati malaikat pada mensolati malaikat pada mengiringi jenazah sampai si mayit sampai berada di alam kubur malaikat pau ge sami ndongaaken wonten alam kubur Allahumma ftah lahu abwaabas samaa'i li ruhi ya Allah pun terbukalah pintu-pintu langit untuk ruhnya si mayit ruwe dipun tampi dening Gusti Allah hada maq'aduka minal jannah iki panggonanmu swarganipun Allah Subhanahu wa taala innallaha yardi lakum sesungguhna Gusti Allah iku ridho dumateng sira kabeh anta tibata hayyan wa tibata mayitan sira kabeh iku mak urip dalam keadaan sae dalam keadaan barokah lan sirmat sira mati dalam keadaan barokah dipun ridani dening Gusti Allah amin Allahumma mulane sing biasane donga sak badane donga sing paling kathah sak badane robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah iku dongane niki Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar apal tak boten jenengan? Apal tak boten? Apal tak boten? Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar artosipun apa niku? Ya Allah kula nyuwun dumateng panjenengan ridho panjenengan lan swarga panjenengan lan kula nyuwun pangreksa dumateng panjenengan saking bendu panjenengan lan saking neraka panjenengan amin Allahumma amin sik dumane sabu jagat iku ya robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar dumane sabu jagat nek jenengan donga nalika wudu ya wonten tiap anggota wudu wonten dungane nalika istinsak nggih nasab toya wonten irung Allahumma arikhni raikhatal jannati wa anni antaradin ya Allah berilah kami surga surga bau dari surga berilah kami bau-bau dari surga dan kamu ridho kepadamu niku donga-dongane nalika donga nalika wudu ibu-ibu rahimakumullah nek ngoten tiyang ingkang ahli ibadah nek kita sedaya ahli taat dumateng Gusti Allah taat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nderekaken sunahipun para nabi para rasul nderekaken sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nderekipun nderekaken inggih punika ngendikanipun sunahipun para ulama para aulia mongko insyaallah kita sedaya angsal syafaat benjang wonten alam akhirat amin Allahumma
ahlu syafaati al anbiya'u wal awliya'u wal ulama'u. Eh bu, tiang ingkang sakit nyafaati tiang tiga setunggal para nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kaping kalih para wali. Para wali nyafaati dumateng kaum sing nderek sunahipun para wali. Ingkang kaping tiga para ulama, para guru, para ulama, para kiai sing ahli kebagusan, ahli khair, ahli ibadah ninggalaken napatilah sing sae sunah sing sae, sing sae nggih punika sing perintah dumateng kesaenan, nyegah dumateng kemungkaran, sing wedi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saged nyafaati dumateng kita sedaya. Amin Allahumma. Amin. Tiang-tiang ingkang ahli maos Al-Qur'an, angsal syafaatipun Al-Qur'an. Nek wayahe dalu ampun supe, maos dalu maos Yasin, maos surat Al-Mulku, surat Al-Waqi'ah. Nek wayahe njing salat duha, nggih. Amin Allahumma. Saderengipun tilem, maos surat Munjiah, surat Al-Mulku, suratun munjiatun min adzabil qabri. Ibu niko surat ingkang nyelametaken saking adab kubur. Surat ingkang nyelametaken saking adab kubur, siksa kubur. Namine surat apa? Surat Tabarok, surat Al-Mulku. Tabarokalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Iku lho, Tabarok Al-Mulku. Nek surat Yasin dipun waos wonten ahli kubur. Nggih, jenengan napa kita sedaya rawuh wonten ahli kubur. Dipun waos surat Yasin, maka setiap satu huruf pada surat Yasin maka menjadi 10 malaikat yang bisa mendoakan kepada orang yang ahli kubur. Amin Allahumma. Amin. Nek surat Yasin dipun waos wonten dalem, moko dalem dadaleme dados dalem ingkang barokah dipun slametaken saking setan, dipun paringi cukup dening Allah Subhanahu wa taala. Nek surat Yasin dipun waos wonten wektu dalu, moko dosa-dosane dipun ngapunten dening Gusti Allah. Nek surat Yasin dipun waos wonten wektu siang, moko hajat-hajate dipun kabulake dening Gusti. Surat Ikhlas ping 3 padha karo maca Quran sepertelu Al-Qur'an. Maca Idzul Zilatil Ardi Zalzilzalah. Surat Al-Zalzalah padha karo maca seperempat Al-Qur'an. Maca surat Al-Kafirun Qul Ya Ayyuhal Kafirun padha karo maos sepertiga Al-Qur'an. Iki tak dudake niki surat-surat sing sae nek ora iso jenengan ora apal ya surat Ikhlas. Amin Allahumma. Amin. Surat ikhlas, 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 ikhlas. Boten. Boten. Surat ikhlas itu ikhlas, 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 ikhlas. Boten. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Paling kepinuk iku-iku. Bu. Paling kepinuk. Tetap iman dipun paring cukup dening Gusti Allah, husnul khatimah dipun tebyaken saking setan, omahe dipun parani malaikat-malaikat nek dung sami maca surat ikhlas. Rahmati Gusti Allah medhun, gesange dipun paringi tenang, atine pun paringi tenang nek dipun waos ping 100 sedinten sedalu. Wajib husnul khotimah termasuk tiang ingkang mati syahid. Amin Allahumma. Amin. Mila menika ibu-ibu rahimakumullah, muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi pitulung dumateng kita sedaya, muga-muga kehidupan saya sae. Amin Allahumma. Koronane ilang. Amin Allahumma. Jambune medal. Amin Allahumma. Pantune nggih mangke medal. Amin Allahumma. Dung sami sehat. Amin Allahumma. Nyambut damele muga-muga dipun paring lancar jenenge kata. Amin Allahumma. Putra-putrane dung sami genah saleh-salehah, dung sami ten sekolah ten madrasah. Amin Allahumma. Nyambut damele muga-muga Allah Subhanahu wa taala mari gampil, muga-muga Allah mari lancar ekonomi semakin baik meskipun PKP PKM apa Bu? Meskipun PKPN dilanjut terus, malaikat Gusti Allah dong sami medun nurunake rahmat rezeki sing kata. Amin Allahumma. Amin. Malaikat dong sami medun
gesang ingkang tenang, nggih, gesang ingkang thayyibah, gesang ingkang sae, gesang ingkang barokah, cukup sandang, cukup pangan, murah sandang, murah pangan, gemari pahlo jiwa jinawe, murah sandang, murah pangan. Muga-muga kita sedaya saged dipunparingi kekuatan dening Gusti Allah, sehat wal afiat, saged sedaya jamaah terus, ngaji terus, istiqosah terus, sing nyambut gawe nyambut gawe terus. Ya ora terus nyambut gawe terus. Ngono wae balik ke Jakarta ya balik, aja nang Jakarta terus. Bareng begawe ini rame terus lali omahe. Lah nek marai ku apa marai? Ngono lho ya, lagi begawe ini rame terus lali bojone, lali anake, pokoke begawe ayo terus pakai duit terus iki. Duit terus. Es penting duitku tekan kampung. Ya ampun ngoten ra. Bu, jadi urip iku seimbang. Yo mikir dunyane, yo mikir akhirate. Mikir nyambut gawe, yo dipikir dikire. Mikir dunyane, yo mikir kono alamku. Bun, mikir but urusane gampang rezekine kata. Yo mikir sing ditokake yo kudune kata. Amin Allahumma. Ampun mlebu wangi metu suwiti. Jenenge apa iku? Jenenge medit. Ora jenenge wake kok sing ditokake sithik. Wah, medit jenenge iku. Nek medit iku berarti al-bakhilu ba'idun minallah wa ba'idun wa qaribun minan nar. Wa ba'id wa qaribun wa ba'idun minan nas. Wong sing bakhil iku adoh rahmate Gusti Allah lan cedhak neraka lan iki punika tebih saking kanca-kancane Allah ora usah parani. Wong dhek e ora tau mara kok ya. Hanya medit kok ya. Lah nek wong lomo ae ya parane wae biasane nyentilian wong wis apean amene. Ya tilian ya ngeinan ya nyen ngono iku cedhak karo rahmate Gusti Allah, cedhak karo manungsa adoh sangka neraka. Amin Allahumma. Moga-moga kita sedaya dipun paring husnul khotimah, dipun paring gesang yang barokah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya nabi doa ya kan setain dan sesuatu setengah berwaktu dengan tarik makhluk bali malah dalim. Rabbi billi wa ni wa ni daya al maminin an nasmal alhamdulillah rabbil alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah sakirin alhamdulillah imin alhamdulillah jawabin amu iya fi mazidah ya rabbal alhamdulillah alhamdulillah maya maghli jalan ya jual gharimah sultanin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa tafadilana biha jamil hajjat wa tawdarina biha jamil sayyat wa tarfawna biha kadara darajat wa tabalimana biha usmal wajat min jamil khairati wal ayati abad al mamad bi rahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ya Allah min khairi ma sa'alaka bi abduka rasuluka wa habibuka wa nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nasta'iduka ya Allah bi mastadaka bihi abduka wa rasuluka wa habibuka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma taqabbal sama wa qurana min suratil ikhlas min awaliha ila akhiriha hadi hadan ya Allah wa sila rahmatana sila barana sabila ila hadur habibina shafina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa ila darahiya li kuburina wa li kuburikum min abayina wa madina wa sudadina jadadina shaykhina wa shaykhina ma'alimina ajmain wa jami'a madil muslimin wal muslimat al mu'minin al mu'minat summa khusum arwahi masjimani kuburi mandu kira wa kitiba asma'u في هذه الورقة نبال اللهم اغفر لهم ورحمهم وعافي مغفر وانجل جنة مسواهم اللهم اجعل قبورهم روضة من هذه الجنة ولا تجعل قبورهم خفرة من خفة النيران اللهم اجعلهم يا الله من الجنة ومن أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا يا الله ولكم علما نافعا عمرا طويلا وجسدا صاحخا علما نافعا وعملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا ربنا ربنا سيرنا سيرنا مباركا إنك على كل شيء قدير ربنا اهدنا لنا بحسن الخاتمة ربنا اهدنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين مقاتن ingkang saged kula aturaken muga-muga wonten manfaatipun muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi sehat sedaya amin Allahumma amin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.